loh malah ucul klambi barang loh ini tegesnya wis nandak kena wani ini nandak kena is wani petengane wani padangane apa meneh rumangsane ini ngerti ini katok training ini pendak dino tanggul latihan pencak silang ini gundu pak raimu wus aku ini pendito wis ngerti sing ngomong kowe ini tukang parkir ya sapa kowe ini pendito neng ngono wis pancen wani karo bekal terus sing tau wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetok Bagong sama Palangi karepe para wong-wong Gusti nang ngene boyong marang Semar Botrono ya pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mempalangi. Neng gandeng tembungmu wis gawe panas kanan karang kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sakarang kadempel. Ora ana sing iso mempalangi karo kowe kejaba namu. Nalendreng Malawa Pati Prabu Angling Darma. Sugeng edian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak uga kok gak wis. Wong anggere susah seneng kok mengko blek kedua sak dulito lit lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Blek gegek kukek sak dulito. Mel mel mersasat kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu dene amung sak padukuan karang kadempel kemawon niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gathotkaca ben Ndara kula sesembahan kula Gus Ndara tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel den Ndara Gathotkaca Siwa Semar iya taun sami nalika ing kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel wa kebareng aku ngaturake sembah pangabekti kunjuk marang Siwa Nayantaka ampun ngowahi-wahi adat kula niki namung batur kula niki namung ponokawan kula niki namung kawula sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwa Nayantaka ning padukuhan jejering ponokawan nanging saka panyawangi Gathotkaca Siwa Semar tan prabeda kaya pangijo pantai Sanghiwang Bathara Ismaya ing bakal landung kabagyan marang jagat saisine Siwa Nayantaka. Nggih pun. Mboten sah dibacut-bacutke. Nggih nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kali kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah ngeten. Yo Siwa Nayantaka kaya wis ora kepinak. Prabaku ning padukan karang kadempel. Nuwun sewu ndara kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing. Nala Garing tak tumpu pangestu kula tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Yo Nala Garing. Kaya ora kurang penak prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu den kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Ponokawan Petruk. Petruk tak tumpu pangestu kula tampanana. Ponokawan Petruk kula pun dinggo jimat paripun dayan ning kasantosan dipun sekejaken anggenipun lenggah nggih Ndara ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak nyuwun pangapunten Ndara kepareng ngabdipun Bagong aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo ya Bagong tak tampa pangestu kula tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayan ning kasantosan dipun sekecaipun anggenipun lenggah ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak nuning nggih dawa sami-sami Ndara sing dawa sami-sami apa nih kok tiba pada-pada ini lho lah iya nek wis ya wis ora sanggup dawa sami-sami dipun sengisaken nggih Den ya Bagong kok ya wis ora kurang kepenak nuwun sewu janur gunung kadingaren gajeke kula ora weruh pitike padha tarung prenjake ora padha muni lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel Gus nopo enten pandangan saking Pandhawa nopo sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak mugi keparenga hamba barana
upami panjenengan rawuh wonten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing abing Semar nandang kelepatan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus labuhan apa sing pun kula tindakake. Menawi kepareng kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken Karna. Upami yo menika wadi tu meraping anak-anak kula. Awi kula dereke manjing sak lebeting griya. Pepanggihan Catur Nitra kan abipun Semar Badranaya. Siwa Semar. Wonten dawuh den. Panjen kepara nyata ingkang sepisan. Pratane Gatukaca ana ing Karang Kadempel yakti dilek marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para panakawan kabeh. Matur nuwun. Dene dungkap angka loro. Ana wigating bakal ngaturake marang Siwana Yantaka. Wigatos sing pripun? Pratane Gatukaca ning Karang Kadempel sayekti diutus dening para pepundhen Pandhawa. Nanjihake marang Siwana Yantaka. Kusudakara telung candra pitung klungganing dina samengko iki. Siwana Yantaka ora sowan marang Brajing Amarta. Apa panjen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jinggo tegese ora suwida marang negara Amarta. Apa panjen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar. Apa panjen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka yen apa panjen salah siji mau. Ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kalawan pangrasaning Siwana Yantaka mula paringa dawuh marang Gatukaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa. Siwa Semar, Siwana Yantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatukaca. Siwa Semar. Anjrah ingkang Gustita rum kasiling samirana mrih sekar kadung oh nas kandanyo Maweh raras retnaning diyo kukuk sak dulito mel nuwun sewu den. Nek sampeyan paring mangandikan salah sawijinipun apa sing mangandikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar. Nyuwun pangapunten. Telung perkara sing mangandikake kala wau siji mawon mboten wonten ingkang gathuk kalih ati kula. Siji napa kula ajeng mirang kampuh jinggo medal saking pasuwitan negari Amarta krana kula telung candra menika mboten sowan. Nuwun sewu lho, Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Amarta, kula tansah sowan dhateng negari Amarta. Mergi nuwun sewu Blaka Suta. Kula niku gandrung kalih para Pandhawa.
Kula niku gandrung kesengsem kali para Pandhawa. Ing ngatasi enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya, satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya-satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali. Ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci. Ning bareng wis dadi satriya akeh-akehe padha menggo dalan. Lah niku. Nek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saola alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Mergo isining donya menika meng werna loro, ala becik bener luput, sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakal duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walone. Yo. Dadi kula suwita teng Amarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan menangka dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok telung sasi, setengah taun, gedene setahun, munggahe 10 taun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika. Sepisan, angka loro. Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Napa sing kula gayu niku ya kula jumbuke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus ngudel bingung. Sing wekasane mboten kasempatan napa sing dijongko. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate ming batur, kula niki ming panakawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur. Derajat kula panakawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur, ming saukur karo derajating panakawan. Angka loro pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Iya, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepi angka telu panjenengan paring dawuh apa ana penggedikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Sak suwene kula tepung kalih Pandhawa, sak suwene kula momong Pandhawa ngetutke pendhawit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti celaprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alur, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung jaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung ban jaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe tulung jupukno kae, tulung jupukno kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi, langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung. Nek kowe selo aku tulung ana barang ana kono kae
gawanan mrene niku sing dijaluk itulung lega ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arepa mangkat tengati tatu sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem mesti kakean alasan nek mboten percaya mang praktekke iya niki kula matur napa anane lho Den napa sing kula aturke menika lahir lan batin ndara-ndara kula pendhawa niku basane alus tembunge kepenak tengati tata kramane wutuh unggah-ungguhe kebak mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene mesti dadi alus unggah-ungguhe mesti dadi alus tata kramane teng jagat niku pun mboten nonton mula kula aturke wong salwangsul donya niki wis kobong wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine ledhek. Ning dereng karuan raine ala ning atine ledhek niku ya ora bakal. Nuwun sewu ampun digebyah uyah. Mula aja sok kulino ngempukke watu, ngatoske banyu, giri lusi jalma tan kena kinira. Iya. Mang sawang bocahe niku raine kaya wong nakal ning atine apik niku ya pirang-pirang kosok baline atine alus raine ala niku ya ora sithik raine niku becik ning atine ledhek gedhoane niku ya ora sithik mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati mula ati kalau lati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa banjur besok kapan Siwono Yontoku mri bakal rawuh ning negara Ngamarta. Para Pandhawa ngenteni rawing Siwono Yontoka. Mengkiriyen, Den. Niki lakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Kula nembe manekung kelawan dewa. Kula nembe mahasing asampun kelawan dewa. Ampun kleru lek kula mapakke awak kula. Nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngubar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu. Ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya Ndara. Sidhem jroning pasewakan wadyakung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendra Tama. Ing sidhemadyaning parpatan padukane Karang Kadempel. Nalika semanten tatas titis tetes pangandikaning Kelurahan Yonoko. Nadyaning cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca parandene sedaya para kawula sak padukuan tintrim tumungkul ing kisma midhangat sabdaning Sang Pamong Agung Kelurahan Semar Badranaya pranyata sinebut pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap nadya semanten nadyan gogodongan teneng ngubah samirana dhateng mambah kedadak gedher madyaning kawula padukuan sami alok yen to ana wanara kusika seta tegese wanara ingkang ngulesing petak wantun minggah pendaping padukuhan miyak kang samya sumewa nerpepeh nerpepeh pindho soto matarangan agar jingak kang samya melat nomering kokoro kawulahi konco piyak biya ono dayo mikir jalur dalan
Toto Trapsilaniro ngecumakan astaniro kali pisan yang nganti komakawi oprontok ngandika magawe pranta aduh Gusti tingalono kekukek satu lito kaget aku tak kira karnaval karnaval apa pak lah kok ada orang nyandang munyuk munggah ada yang padukuhan karang kadempel iki piye Petro kosek toh mbak dimat kesek toh pak iki ora wong ning iki munyuk tenan aduh kiai king menapa paduka supe dateng kula kiai kosek to kowe iso guneman to saged toto jalma satata ning jalma wantah aku biyen tau duwe sedulur tau srawung karo aku pirang-pirang puluh tahun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi apa kowe iki sumitraku biyen alah Sariman ngawur bapak Sariman biye animan lah Petro ini ngomong cepin pecotet aja nolo garing kali ngalura wiki anoman nek ora kleru lho pak ini ngopo ya isi hurep iya kopo kue anoman Kiai Semar leres kue ngabdi pun anoman Kiai kue pun senggono kula pun mayang koro Kiai Semar menapa tasih kemutan anoman tenan kasinggihan mekaten syukur Gusti iki maha agung Gusti iki maha ageng wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku lha kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel anoman kowe slamet pangestunipun Kiai Semar wilujeng ring sambikala kemarin lu ngaturakan sembah apa ngabekti ku lu kunjuk Kiai Semar iya tak tompo pengestuku tampan nono ya man lu pun dinggo jimat paripin daya nono ingkasan dosan bener bapak anoman anoman lo gareng waduh samet man pengestuni pun kiluran lo gareng ilu jeng bekti ku lu kunjuk kilura iya tak tompo pengestuku tampan nono lu pun dinggo jimat paripin daya nono ingkasan dosan prayogakno ya ini sampun buten kirang prayogi selamat man anoman kilura Petro wilujeng kilura bekti kula kunjuk ya tak tompo pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paripin dalan ning kasantosan sapa karo kowe sing ngancani tekan kene kilura Petro kula namung piyambakan lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah mati kabeh sampun kok ora ngabari kula mulih mboten mangertos lenggahipun Kilurah Petruk kalian kula kula garing Kilurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten kula mapan wonten ing tanah Hindi panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebi purukipun Kilurah wah jan wis do mati kabeh to sampun kae munyuk sing raine wedhus kapimindo kae ya wis mati sampun Kilurah terus munyuk sing buntute dawa banget nanti kaya tampar kae cacing kanil kaya wis mati sampun Kilurah terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokoknya namung kantun kula wah jangan kok ya umurmu dawa to man pengestri pun dipun paringi berkah yuswa panjang Kilurah syukur syukur prayogakno ya man
Wilujeng ning sami kula mboten kirang prayogi kira ora. Kowe slamet nyok. Lho, kok. Mbok yo man ngono apa kok nyok. Kowe iki wong munyok tenan kok dindang munyok kok ora ento. Pangestunipun kula ora Bagong Wilujeng, kula ora Bagong kula menika. Heeh. Wah, kula menika kangen dipun sebut nyok kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula yo tetep nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk dundang nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang nyuk ki jumbo karo kahananmu. Inggih kula ora. Heeh. Slamet kowe. Pangestunipun milujeng niring sambi kula. Syukur syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Kula ora Bagong. Untumu ya jewu to, tasih. Ora ono sing protol, mboten ki lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek e, Man. Inggih, Mbok menawi panjenengan kirang olah raga. Wis, lek ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi ki lurah Bagong. Eh, senggono. Kula wonten dawuh ki lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh. Kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi. Marambah makaping-kaping. Nanging mboten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar. Tumuntun kula tambuh-tambuh sanggaring para kawula. Tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun kula ora Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Kula Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian Kelurah Nayantaka. Eh iya iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten ki lurah. Heeh. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi dados ning ngawuningan. Sak pengeripun ki lurah Semar saking negaring Pancawati Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun Anandang Sungkawa, Anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwoko mboten ketinggal bingar pasuryanipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumunten satun giling wanci dawuh kalian kulo Anoman mulo padinen kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tineng gandining Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negoring Pancawati lamun ora keduga boyong lawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Lenging saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan dika parenga. Kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar boten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati, tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semare koten prayitna semurires semurires eko balik titiyoni kondoyoni tresnya purnama sasi ing bong dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggono dinampi nggih kula Semar Badranaya dadak sakleng mangke dumrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna sumamun Kinopati arius kene kaya kagiat Kang Samya Mulat. Thank you.
gegegeg sak dulita mel-mel. Allah gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyagung-priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutruk. Kok aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Ketekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to, titenono. Gon sing ngayem dadi geger, gon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang bapak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sapa to? Suudon. Suudon ning asli yo. Asli piye? Wis to, tetan iki engko ora mesti gawe geger. Ora yo wong rawuhe ketok yo apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Ya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula, iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Gareng gak tampa pengis tuku tampan ana ya nala gareng kula pundingga jimat paripe Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya nala gareng gak tampa bekti kula katur penemban iya Petro tak tampa pengis tuku tampan ana ya Petro nggih kula pundingga jimat Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunju iya Petro gak tampa pengis tuku tampan ana kula pundingga jimat penemban Durna bekti kula kunju iya Bagong tak tampa. Nadyan kowe stepandak wae elek karo aku. Ning gandeng kowe derajate kawula ngabati karo piyayi, tak tampa. Pangestuku tak manono ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung koran Adipati Harya Sengkuni kuwi pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya aku yang ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Pramban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ing dadi napas sasat ing dados riwe, wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanmu prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon murid ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur. Bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi prataku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa nyawiji ana ing negara Ngastina. Nggih. Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat, kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, ora tau coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu, ora tau gelem dandan-dandan bali wis mamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem omong para Sata Kurawa, kowe gelem omong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti.
sandanganmu ora kok lutuk kaya ngono kuwi. Jarik ora tau ganti. Monggo wujudane ya ping kaya ngono kuwi. Ning ning Gorong Astina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng Lombok Abang nganti bosok kaya ngono tok ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumati saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem memang momong marang Prasata Kurawa. Iya Semar, aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula. Nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning Negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kowe ning kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming ning kene dadi panakawan, manganmu ora ajeg. Kadang kala sedina ping telu, kadang kala sedina ping pindho. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nglawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning Negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padhang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana Negara Ngastina, kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yang perlu orang ming omah wujudan omah lumrah nanging jaluk tingkat piro lho jaluk titian apa kowe rabi saben dina kelakon aja ming menyap mencep kaya ngono ning petungane Begawan Durna ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep oh swarga donya yen kowe gelem urip ana Negara Ngastina gareng piye ampun gelem Pak niku ming kadonyan, kadonyan ini ora digawa mati urip mubra-mubru, duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora digawa ngadep karo sing gawe urip pun mboten saking go mentrok piye manut bapak Bagong piye gelem wae pak Bagong ngodian ora suwe banget elekere to ayo iki ana kesempatan sugih yo pak yo menyang yo Durna kon gak ke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir, Bagong. Mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki dhuwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Sing nomor telu omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirek ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Pemban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padhang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padhang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ning alam padhang niku ati. Ana poke bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadep marang pangayaning Gusti halen duwe derajat pangkat duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung keserimpet-serimpet ning arepa uripe kaya kula niki sarapa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat lakune ya kepenak ora bakal kesandung ora bakal keserimpet kuwi mung penemune wong goblok penemune wong sing ora ngerti marang ilmu sing kandha sapa wong sugih wong duwe derajat
kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo gone ngasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae. Contone mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa. Sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuto karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang ning yo ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya yo tetep tuwajuh ngene manembah marang panguasaning Gusti niku nggih wonten ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1 ngoten dadi Semar moh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kosek. Kok kowe iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara bondo donya. Mboten. Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh. Ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudo paripeksa? Mangke riyin. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kuwi adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip nang alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Mosok kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bekalan Dana. Ngerti ya? Yen to karang kadempel iki wis akeh panggih para sata Kurawa. Kurawa sago bumi angos karang kadempel Semar Bathranaya. Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kosik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angus karang kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda karang kadempel. Terus nek ana ora tentreme karang kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakarepmu, sakarepku ya sakarepku. Udah meneng sih, aku tak omong sih, rasa doting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak boyone negara Ngastina.
negara utawa karek kademel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembangku sing endi? Rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kademel. Karang Kademel iki meng papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Orang rasani arep bumi angus Karang Kademel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kademel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kademel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kademel. Yes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai, sembunyi wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kademel, moga wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Wae asa cerewet kowe. Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandake nek wani. Iki nandake nek suwani. Petengane wani, padhane apa meneh? Rumangsane. Eh ngerti iki katok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggondhu pak raimu. Hus. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, hm? Nek ngono wis pancen wani karo bakal turu, sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mparangi karepe para wong-wong mesti nang gone mboyong marang Semar Badranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mparangi. Nek gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kademel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kademel. Ora ana sing iso mparangi karo kowe kejaba namo. Nalendreng Malawa Pati Prabu Angling Darma. Sampun edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak ugek-ugek ge wis. Wong anggere susah seneng kok meng blek kedua sak dulito lit lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Loh, nek ngono kuwi wani karo Bagong terus sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Bagong Durna. Ora ning kene papan wong neter kan dijayan. Kowe iso ngalahke Bagong Durna, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Gustina. Oke, oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mbak boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak teratap ya, gue jiri ya wongnya ngelangkai kuandane Bagong, metu jawa biye metu jawa nandane ya mbak nek wis resmi, wis ijab ya josok ditokin jodoh ku ya rapek dosa ya paham ora weh, paham nah, saiki abike nek tantang-tantangan aja muni metu jawa tantang, ayo nanti wong neter katik dayan ngono ora kok metu njaba saru ngono nanti pamane wong neter katik dayan neng njaba ayo ah kowe mesti metu njaba e ayo neng plataran Karang Kademel ayo tak jereke lengkane mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kuwi mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene ora Durna kono, anggere eneng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisru. Ngono? Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? Satus wae. Ayo mesti satus. Oh, nek satus kokean. Tapi ya Pak, truke wangi truk. Moh. Aku ora ngopo-ngopo kok kene wangi. Reng ayo perang reng, ora sudi.
aku ora ngopo-ngopo kon ngiwangi perang apa awake dhewe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok kon perang teneh modar. Wah, lha ora omong atro. Ora wae 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sak karemmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Oi, sayang karo aku, Man. Iki lo tresno kali kulo Rabagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke golek Indara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana to telu nek ora papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tase? Tesih, isih. Kathok munyoki beda kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, monggo aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih, ira merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok karang kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang ngumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Jawati. Satru ingkang watak Angkara Budi Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Nggih, ngestaken dawuh. Kelurahan Semar, kula badhe mbelani Kelurahan Bagong menawi para Purawa badhe damel geger Karang Kadempel, ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggono. Sing ati-ati ya. Anoman mriki ngestaken dawuh. Jaluk kandi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab, Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Wanon Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya ora. Ya menjagake Anoman to, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangliawan iki sapa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho. Petungamu saka ngendi iso karo Kurawa? Anoman iki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka ijen. Ngono. Mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman iki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, sudo kekuatane. Mun nek nganti Anoman kalah, Kurawa nggoleki kowe. Mbok sing apik terus nek omongi. Oh, deg-degi aku tau kowe. Orang deg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa tuh? Planning ke depan. Maksudnya planning? Yo, di pikiran
kedepane iki piye duwe kegayuhan utawa rencanane iki piye ngono. Meneng nganti anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, okay, oke, okay. Tak lakonane, tak labuhi pati, Pak, rasa kuwatir wis. Neng nganti anoman kalah karo Kurawa, aku sing metuke. Rasa kuwatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karang kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonanmu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkeng isa ngidak-idak karang kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujuti. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mane iki kelinci ucul iki? Pak tendang mencelat ora. Iki sane ming mongan mengen mongan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Nah ya wis. Njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ha iya wis ben karang ya garing ngiringkeh kok ya. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Petro. Nom-noman karang kadebel dilumpuke ora usah melu-melu kok ndak malah kesem yo ing araden. Men dirampungi karo Bagong. Nene nggih, ngestakaken debau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten ing griya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni. Ndoro Gatotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petro karawitan karang kadempel wis samauta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setia Tuhu. Oh, Setia Tuhu dengkulmu mlocot ora. Durung mulai rimbane kok Setia Tuhu. Santi Mulya. Santi Mulya to, Lur? Buka bunang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo. Olele tolele telelo. Ndolole te. Ya monggo ya. Karo kene iki bapak ya. Oh.